Lagu ini baru digarap tadi. Oh iya. Tadi sore tanpa gamelan. Dadak ya berarti. Dadak pakai HP. Wah, luar biasa sekali Arjuna Laras. Kompak sekali ya Bapak berarti. Kompak wong badoknya akeh. Luar biasa, mendadak sekali Mendodok ya. sekali. Tadi saya tak matur sama pengendang lagu Lintang Kairu. Ana beli ada ini coba digarap sekarang. Awan-awan mau. Lah tadi mboten bilang kan tadi bilangnya Mbak Lintang mau nyanyi apa? Tak kirain ya lagu-lagu biasanya. Oh, tidak. Ternyata lagu koleksi sendiri. Kalau itu saya juga punya Om. Kamu punya lagu sendiri tadi. Oh iya ini diantaranya ini kan. Lagunya apa? Yang Mugonya Wiji itu. Oh, yang Mugonya Wiji. Mugonya Wiji. Pertanyaannya yang si Cimburi pambeli. Ora bisa, ora latihan, ora bisa. Berarti jenengan harus mengundang saya lagi biar besok pertemuan berikutnya bisa. Siap ngundang kon maning sing penting regane mudhun. Bisa. Oh bisa. Apa mau dicoba ini? Bisa wajas. Terima kasih banyak teman-teman, mas-masnya, wah jan kompak. Wong tadi itu nggarap lagu tadi, itu waktu kamu lagi ngising tadi di saya kan. Emang Om tahu? Oh tahu dong. Ini koleksi lagu kamu ya? Iya. Nyawiji itu. Iya yang Nyawiji, Mugonya Wiji. Lagunya juga melankolis ya? Dalam? Lagu mesra ya? Lagu melankolis atau lagu jatuh cinta atau lagu lagi ditagih ngutang? Lagu jatuh cinta. Cinta. Lo kan anak lagu tagih utang anak. Bimen. Kunci cek mas. Oh dicek. Lagunya nyong ya? Lagu ditagih ngutang mekar. Oh punya lagu sendiri? Oh emangnya kamu doang? Lagu ditagih ngutang. Gimana coba gimana? Kayak kie temen jam 3 sore 3.000 jam 4 7.000 bringa bongkotan sinden turu miring ora katokan padi keris total hawane atis mojo turu cekelan. Pon. Nyawiji ya? Iya. Habis ini nanti kita berambiar-ambiar nanti sama anak saya. Sama mbak-mbaknya. Sementara kamu dulu dong sendiri. Sendiri dulu ya. Nanti jangan di panggung doang. Di mana? Ngisor gejangan ke kanan. Kok disuruh di situ? Iya dong. Bila ibu saya diparani ke sana. Oh iya. Karo ngono. Mungkin Mbah mau ikut bernyanyi ya. Mbahnya didekatin ke sana terus tangannya kon karo Oke. Dalam kamu ke sana ke ibu saya ke Mbah. Sekalian tangannya ngono paring-paring Mbah. Oh iya oke siap. Mbah. Nuwun sewu Mbah. Mau ikut naik ke panggung Mbah? Ini saya sudah kesini mosok Mbah nggak mau. Kok izin? Ayo Mbah ikut naik yuk Mbah. Ikut saya bernyanyi yuk Mbah. Kalau Mbah tidak mau paling maunya di situ. Oh maunya di sini. Oh beneran Mbah itu ini kontrakan sudah lunas semua. Nuwun sewu Mbah. Tenang. Ayo cair Mbah. Cair. Monggo Mbah. Mbah biasanya kendel kok. Oh kendel ki. Oh nggih mangke ibu jimba kali lenggah mboten napa-napa mbok ora kudu ngadeg. Nggih Mbah. Jan. Ado-ado saka Kediri ki ibuku ki kedanan banget karo kowe lho Lintang. Tenan ki aku ora ngapusi, ibu ki. Ngantek. Nggih Mbah. Tenang, wis. Dalam Mbah. Oli tambahan putu tuyingen. Kamu tuying tahu enggak? Kamu tuying itu tuying apa? itu bahasa Tegal, artinya cantik. Oh cantik. Mosok toh? Mosok ket mau aku dihapusi wae. Itu artinya cantik. Ini sinden saya ini tuying-tuying dan itu Yuwasri itu tuying sekali itu. Artinya cantik sekali. Tuying we gering maksudnya. Ayo. Iya Mbah mau nderek bernyanyi nggih Mbah? Mau nemenin Lintang nyanyi? Wah, lenggah mawon. Lah lagi kurang no Mbah manggil jenengan lenggah mawon Mbah. Iya. Dalam? Kenduk Lintang mawon. Oh, nggih. Nemenin Lintang
Lintang nyanyi mawon nggih, Mbah. Ngancani. Oh, nggih. Mohon izin dong sama si Bintang. Mohon izin nggih, Mbah. Dalam? Arep gendingan apa ora? Nggih. Nah, ya mangke niki bar iki gendingan ya sing halus-halus ya. Nggih. Iki ben membuktikan bahwa Lintang itu bukan penyanyi campur sari doang, tapi saged nyinden ora Oh, nggih. Karena ibu itu nasional lagu dangdut ya seneng. Jineman-jineman gendingannya seneng. Oh, nggih. Ngapunten kali bapak dan ibu. Kulane tekarane muni putu ketambahan. Kula niku ngomong-ngomong karo angin tok. Deko nganti dugi karo bapake, karo buke, karo rayi wis tole. Nggih, alhamdulillah ya nggih, Mbah. 1000 perak pun kula mboten nyangoni. Iya kon harus sangoni kon puas kon. Loh, nggih. Puas kon. Krungu lho kan ana putu-putu panjaluk bayaran nang Mbah. Kamu itu sebagai cucu. Tapi kula saking Kediri niku, Mbah. Ya Kediri mana balik dewek mana los. Agak naik ya. Sini no sama AA. AA di sini. AA tak sini, di situ ya. Ini saya duduk ya. Berdiri buat Oh, berdiri. Karena di sini tuh ya orangnya nasional. Oh iya. Artinya tetap kita pegang dengan ketertiban. Oh iya, begitu. Karena ingin melihat sosoknya Lintang Kaora. Kairo. Oh, Kairo. Ini saya manggilnya Pak Sampon tadi sama Mbah. Oh, ibu nyong ki yakin ngaku putun kon nemen yakin. Wah, Lintang ngundang nyong mbah iku ya. Nah, kepokoknya wis tua. Lah kedai harusnya gimana? Kamu itu umurnya berapa sih kamu? Saya umur 16 tahun, Mas. Idih. Iya, 16 tahun. Masa nggak percaya sih? Bener 16 tahun? Iya. Berarti kalau 16 tahun belum pernah pakai softtek apa? Wow. Kesempatan ketemu Lintang tuh. Wow. Bahaya loh ini, bahaya. Lintang? Iya. Betul kamu umurnya 16? Iya, 16 tahun. Weh, panjake nyong pada ajar lirak-lirik meneng kabeh kon. Ya gane nyong meneng kabeh meneng. Masih kelas sama. Saya juga SMA. SMA apa? Sampon mana? Akeh. Tole. Tole siapa tole? Lintang. Ada ke baju tole. Dalam, Mbah. Mbah niki dos pundi, Mbah? Lintang kan manggil ibu Simba. Iya, Mbah. Lah mendingan kowe lo omojo Mas Wagu iki. Lah pripun niki wau, Mbah? Ayo. Puas, terang puas. Macem-macem kon. Jenengan marahi aja, Mbah. Ini dimarahin saja, Mbah. Wong kula wau nggih diutus nimbali Mas ngoten wau. Ojo. Kowe ning bali Om. Om. Lah dalah. Lintang ge. Matane. Lintang pokoknya. Kamu siapa? Kok mirip sama aku? Bajunya sama-sama pink, pakai jari. Nama saya Siapa? Sarilah. Kayak ngono jenenge Sarilah. Ya Allah. Pokoknya selamat datang ki, Dek Lintang ki. Nggih. Matur nuwun. Memang niki disengaja jenengan diundang mriki karena ibu saya mengharapkan jenengan. Nggih, saya juga terima kasih banyak dan juga Mbah matur sembah nuwun nggih, Mbah sudah mengundang saya. Alhamdulillah di pada malam hari ini, nggih, Mas. Om. Kapruk kon. Mbak Lintang. Dalam. Ibu saya itu setiap hari melihat YouTube kamu. Oh. Ih, nang beran nemen yakin heran nemen. Weh, setelah memegang HP Android. HP Android. Iya. Oh, jadi Aribune nyong orang Android tapi Android. Android. Nggak apa-apa orang lama, Om. Pokoknya Mbak Lintang tolong nggih sampun membayangkan ikut dalang sana-sana. Iya. Antrinya datang ke Tegal menjadi sebuah pengalaman. Tolong makan amplop sadik kajang glendeng ya dok ya. Insya Allah ibu nyong brok. Insya Allah. Nggih, amin. Mudah-mudahan Mbak Lintang tetap jaya, tetap banyak penggemarnya. Amin nggih pangestunipun. Tetap cantik. Aduh, Tetap masa? semangat.
Oh iya, ya Tetep- terima kasih Tetap Om. cantik dan tetap blonos. Ya. Hidup blonos. Terima kasih Oke, tadi banyak Mbak Om Lintang doanya. dikasih welingan sama ibu saya, suruh nyanyi itu ya, koleksinya Mbak Lintang dulu. Oh iya. Koleksinya Mbak Lintang, keleresan ini penabuh saya sudah belajar tadi. Oh iya. Apa ya lagu koleksinya Mbak Lintang yang sing miki sudah belajar lagu apa iki? Sing mau tanding nang. Ayo lali. Puspitono lo. Puspitono loh. Oh, Kita menang iya. beli iki kon. Ini rombongan saya itu biasanya. Gimana Mas? Gimana Mas? Mengko Lintang Asmoro ke, Lah gini. itu ada permintaan Lintang Asmoro. Gini. Mbak Lintang Gimana? punya itu loh, punya koleksi. Iya. Ya kan? Koleksinya Mbak Lintang dulu baru nanti ambiar-ambiar. Oh gitu. Wah, Iya, iya, mau iya. ini punya arane apa ya? Arane apa ya? Maksudnya nggak sih wis pernah nembang rekaman ning dapur. Iya. Arane apa ya? Arane apa? Ya? Kuli. Masak Masak, duduk. masak. Apa ya? Koleksi arane apa ya? Koleksi album. Albumnya kamu Mancing. maksudnya begitu. Almarhum. Kapuk jasikun. Ini Mbak Dikin itu pernah rekaman punya koleksi lagu dia nih. Iya. Waduh. Habis itu nanti Gimana? nyanyi lagu ambiar-ambiar kayak lagunya Niken Salindri. Oh, Oh, iya. lagu Nek Wasri Salindri. Ya. Itu dong. Mbak Lintang ini itu Mbak Wasri itu yang kudungnya merah itu. Iya, Mbah. Itu Mbah. Mbah Wasri. Mbah Wasri. Itu sing kudung. Biyen nome kayak kon persis temen. Persis. Saestu Mbah. tak Ya oleh. ampun masak to Mbah. Bodine Mbak Wasri biyen zamane kayak kon. Waduh, duh. Gemian Mbak Wasri zaman yang umurnya kon. Ngeten. Ngeten saya kita. Aduh, tadi sudah berjagong-jagong sama ibu. Iya, sudah berjagong-jagong ria tadi Bapak. Kesini sama siapa, Nok? Mas, dalam Kesini sama siapa? kesini tadi sama ayah dan mama. Oh, Sama panggilnya ayah. Mama. Iya. Oh, mama. Iya, mama. Moga lagunya dari Lintang dulu Ki, koleksinya Iya. Mbak Lintang. Jadi nanti habis itu pokoknya Mbak Lintang ki nembang nganti jam loro. Dalam Karena nu saya wong atuh sing kene bayarannya larang loh. iya, makanya tadi wayang santri saya percepat. Oh gitu. Biasanya saya kalau wayang santri itu jam 10 atau jam 11 baru tapuk. Oh iya. Karena ini ada bintang tamu. Saya sudah berapa kali dengan bintang sama Mbak Niken satu kali pertama. Oh, alhamdulillah Ini luar ya. biasa kedatangan. Luar biasa ya. Kedatangan Dika. Lintang. Iya, halo. Malam hari ini. Kenapa ada Orjine sing apa? mesra orjine kene lagi grayu kelentang-kelenting. Wah, ya dikei musik sing mesra, Mas. Lintang, Iya, dalam hari ini kamu Men. Ini pelong-pelong kayak gue. ki lagi mikir bangset. Sing agane nembange yakin ku teguh. Ki lagi astagfirullahaladzim. lagune Mbak ya sing apik. Tolong hargai nyong secuil boran dihargai. Dia menang-menang di sini. Dia saya balik. Kamu itu Gimana, kalau saya gimana? pentas di Cilacap, Wonosobo, Pekalongan, silakan kamu tidak menghargai aku. Tapi ini daerahku. Tolong hargai secuil boran secuil. Gak mau. Gak mau. Maksudnya itu dihargai kok maksudnya itu dihargai nyong dinen 5.000 duduk. Maksudnya nyong ki dihormati. Dihormatin. Hormat. Terus. Sinden kentir. Aduh, gimana sih ini sindennya, Ya ini, Pak? jangan meniru ini. Gimana? Ini itu para blonos-blonos. Lintang, Ya. malam hari ini kau sangat cantik sekali. Aduh, masa? Lintang. Iya. Aduh. Kena untu maning. Lah itu gara-gara marahin sindennya jadi kena sendiri toh. Lintang, malam hari ini. Iya, ada apa? Lintang, Iya. kamu tahu nggak artinya lintang? Apa itu? Lintang itu punya arti. Artinya apa? Li itu mambu. Tang itu tembelak. Wis, akhirnya Nggak mau yang bagus dikit dong. Kalau ngerayu itu masa mambu. coba kamu merayu saja coba.
Mas Selendang, Selendang. Om Selentang. Bagaimana Lintang? Hari ini aku yang bagus dong gayanya itu kalau dirayu itu yang bagus, tangannya yang anteng. Melangkrik gini. Sorry men. Melangkrik. Oh gini melangkrik, medeng-reng Iya, ya biar gagah gitu loh. Kayak gini ngono. Heeh. Nah, Mau di situ hop. tak ngencengna sarung di situ. Bagaimana Lintang? Coba rayu saya Lintang. Om Selentang. Hari ini aku sangat kagum sekali bertemu denganmu. Saya juga kagum. Lagu nih. Kembaran. Iya Sugeng Dalu. Akhirnya ketemu Beda ya. loh jane iki aku. Nah, gimana? Dhuwur kecil gini loh. Lah aku ya sama dhuwur dan kecil. Kayak mau Mbak Lintang? Dalam. Kayak mau ngurmangsane kembaran pada ya ibarat kayak semangka. Semangka. Semangka bosok kayak gitu. Iya. Orang nasi ngarah berarti. Kalau cantiknya sama ya kita ya, sama-sama jelas cantik. lah. Sarser. M. Kon simu nang kono golek sing M. Sinten? Kowe ngarep kowe. Cuk sinten sing M? Tapi gagah. Iya, gagah. Oh yang punya jargon M ngaten. Nanti kalau bicara M kayak M. Namanya sinten? Muhyiddin. Muhyiddin. Undangannya Tarjo. Mas Muhyiddin. M. Cus. Oh di Sumet. Cus. Mbak Lintang. Halo? Ini sinden spesial saya. Iya. Martabak bae spesial. Iya, spesial. Spesial kepengen ngepruki. Spesial itu maksudnya sinden yang Pakai telur 2. Ya. Kok panganan ayo bahas iki piye to jane iki. Mulane lebu nemen dipikir badokan tok. Maksudnya kayak orang apa-apa. Ini suaranya itu hampir mirip dengan Niken Salindri. Oh gitu. Oh ya, main nyong. Kamu tahu nggak bahasa Cilacap? Wah main enyong, tahu nggak? Apa itu bahasanya? Main itu bagus keren saya, kayak gitu. Main. Iya. Cara kalau di sini kan kalau ya gasinden di panggung itu namanya ngode. Ngode. Ngode kalau di sana kan PJ. Pados Yotro. Piye? Ora pengalaman ki. PJ ki Pados Yotro. Oh, PJ. Nek kowe nyinden kuwi jenenge sapa nek arep budal? Kowe arep ngendi Mbak Lintang? Aku arep nyinden. Biyen kan aku arep PJ. Oh, kalau di sini PJ gitu ya. Enggak kalau di Solo. Solo itu PJ. Lah kowe nek Kediri apa jenenge? Kalau di Kediri saya mau ke sana gitu. Bukan kok kon pan nyinden, pan nyambet gawe. Badok ning panggung, iya. Bos iki cara nang sinden ki dondot. Arep aku arep budal ning Tegal, arep ngopo? Arep ngode. Oh, gitu. Kalau di Kediri tuh saya mau kerja gitu. Oh, berarti kayak BM ya kon. BM tahu, Mbak? Apa? Ki sing tukang ngusung-ngusung iki bangsane golek. Bongkar muat. Bongkar muat. Wah, peniti. Iya. Peniti. Nah, peniti. Peniti ya ki. Peniti ke sini kayak ke sini. Bukan. Peniti itu kalau di Kediri ya usung-usung wayang gitu. Oh, tuh yang usung-usung alias garis miring BM. Tapi kalau di Cilacap lain lagi. Apa namanya? Joki. Joki. Kowe arep joki, iya anggar karek mojo, wis kirane ireng men. Pan ijo BM. Bopang. Nah, ada kalau tukang son namanya Bopang. Bopang. Gitu. Oh, kalau tukang son usung-usung itu namanya berarti Bopang. kalau kamu namanya peniti. Iya. Waduh, nang kene ke peniti kowe cepet. Oh. Ayo kon rumil men kowe lambene kon cocote kon tak cepet. Aduh. Sakit loh. Ngomong aring wong ayu kok Sikak. Ya padahal aku ini polos banget gitu loh. Iya, percaya. Tenang bae Mbak Lintang. Iya. Ngesuk melu nyong. Nah, Kemana? Telung dina tak warai. Tenang bae, main pinter. Oh ya. gitu. Tak Iya. warai ngemis. Wah, diwarai ngemis. Maksudnya anu ki ya lho ngodek gue. Loh, Mbak Lintang, kamu tidak tahu Mbak Jis itu sebelum nyinden. Iya, itu kenapa? Cari rezeki itu luruk kelapa. Kamu tahu kelapa? Kelapa tahu. Tahu itu kalau setiap hari belum nyinden itu, waktu belum nyinden itu Iya. setiap hari itu mencari kelapa. Oh, buat apa itu? Kelapa itu dipacal. Dipacal, dibuka, tahu, kan tahu. tinggal batoknya. Iya. Nah, kayak kelapanya dikerok nggak dibatoknya kan? Iya, terus? Terus
cari lampu merah sing prapatan. Beneran ya itu? Iya itu. Aja cok buka kayak gue. Itu juga itu. Wah kalau ngamen, wah luar biasa. Gimana? Itu batok terus luru tutupeng botol. Ya. Digecek karo bareng Mas. Arti nyong golek setor, bawa karing dalange. Nah, ya bener. Coba nolong. Ayo. Berarti bandar ngemisnya siapa? Lah, ya kon kan sing ngemis nyong bandare, lagi sing nampani iki. Aduh, kok Ayo jajal Mbak Jesi karo Balintang sing kompak sing saged lagune napa versi ambiar mawon. Apa kae sing anu yang apa? katresnan ninggal apa ya? Apa itu? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya bagaimana Konco? Oke, Kusuma Wijaya. Iya. Insya Baik. Allah. Oke. Pokoknya malam hari ini itu memperkenalkan campur sari yang milenial. Milenial Karena Tegal sekali. itu identik dengan tarling. Tarling. Kamu tahu tarling? Apa itu tari? Main, mana? Tarling itu gitar sinambi jengking. Oh, Tarling gitar sama suling Di maksudnya. bener lah boleh marahi. Nah, tapi kita akan menyebar virus-virus campur sari milenial. milenial. Oke. Coba jajal lagune apa mau? Ini habis ngerti kere, dah. Orang kok grup apa kok, Jan sia-sia banget nyong. Kau nggak diwarai sing nurut kayak dari kayak Balintang dong dengan suaranya meleng-meleng. Ya kok pada diuncali ngene to ya. Mangan bae, Pak Dalang. Ayo, Arab nembang apa duet jal? Sing kowe apal. Nah. Oh Nana sing ngapal. Oh, iya. Apa ini tadi aja rindunya hatiku? Oh. Keong racun jal. Bisa, semelas kayak wis aja temenan kayak wis nguyu nang katok aja. Semelas. Jal. Lagunya apa? Selenco. Selenco. Mas Lentang, ada WA WA-nya dari apa Mas itu? Dirjo. Apa itu? Jare kepengin juga kayak Oh Mas Imam. Dian. Iya. Gagian ngene. Ayo banyak. Masa Jal. ijal tok kayak gue Oh, jare. beneran kok jagong. Oh ya. Balintang, Dalam? kamu tahu nggak Gus Ulinuha? Oh, tahu. Itu bekas siaganya Gus Ulinuha. Apa? Iya itu Yang pengikutnya. pojok itu. Itu Gus Ulinuha, pengerawitnya. Wah, Pengerawitnya pengerawitnya. Gus Ulinuha. Itu namanya Dirjo. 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 Mana ini Mas Dirjo mana ini? Ayo Mas Dirjo. Genteng ayo maju Mas. Cepat. Ya. Niki WA, ayo. Joget aja. Oke, kayak. Itu Mas Imam, Mbak. Yang mana? Niko sing demung niki. Oh Imam nggih, ayo Sudirjo. Mas Dirjo. Ayo sini Mas Dirjo. Imam Sudirjo. Imam Sudirjo. Berdiri aja. Kon jagong ya nyanyi Ya nopo. jangan kayak kowe, Jo. Ngaju iki cekel Jo. Iya. Buk domai ngobrol sing madon. Ngapa-ngapa iki. Jelas Jo. Jo ngomong Jo. Kowe aku primo dolan nang burung. Halo, Mbak. Kowe miki WA ya. Nggih ngene. Moyo kok tindokna nang kamera. Oh, malu-malu iki ya toh. Biasa Mbak Mbak domai nang sing wadon. Oke si bujang ya si bujang. Neng kene nang Arep 5 si domai bae iki lho. Balintang tahu nggak domai? Domai? Tahu nggak? Enggak. Domai iki cara Solo iki disengeni. Oh, disengei. Dimarahi. Dimarahi. Ya lah sengeni saka Solo kowe sengeni sapa pake ngono. Oh, gitu. Domai dimarahi. Oh iya. Bisa kan ngadeg sok nembang si duet lagune kon sing bisa apa sing kon bisa? Sing kira-kira kon bisa. Sing bisa. Lah maksudnya sing kon bisa tapi lintang babar belas ora bisa. Kira-kira kon nembang
Sekalipun Lintang lagi viral artis singkire kon nembang tapi Lintang kayong keder Ya percuma nek bintang tamu gede kok nembang. Tirjo. Oh, ya nembang sama jenengan toh. Katresnan sejati. Wis kakek. Aku ndembung di situ. Iya. Ndembung sit Kong. Katresnan sejati. Paong, bohong. Enggak apa-apa. Oh. Ayo coba yo, langsung so. Yo Iya. ayo, langsung wis wengi iki, wis wengi. Ayo. Ah, Barengan ngapa, Jok? wis pokoke kesempatane yagaku lah. Nah, ya kowe. Dimanfaatkan sebaik mungkin ngono kuwi. Aja nang dhuwur lho. Loh katanya oh ya wes sini. Nah. Jo. Enak dulu Jo. Ayo di komen kamerane lo Mas. Domae iki. Oke yuk, lagune napa kanca? Katresnan sejati. Yo, monggo dados. Samarekaten prayitna samuriris eka bali titione gandayani blagagag ugag sadulita mel-mel guru wis aku iki karo anakku Garing Petruk wis mbok gawa ning kayangan terus saiki karepmu arep kepiye nek perlu aku saiki tak lingguh ngisor lan malah nek perlu aku saiki tak basa karo guru waton kowe gelem minangkani panyuwune Bagong gelem maringke pelemper tangga jiwa lan jambu Dipa Nirmala. Piye guru? Boten Kakang. Sampun ngantos kado ati kejron penampi. Krana sasampunipun Kakang Semar lenggah wonten ing kayangan, kula malah lajeng rumaos getun geduwung dhateng sedaya lekas kula. Getun kepiye guru? Inggih rumaos getun dhateng anggen kula sampun daksya dhateng Kakang Semar. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula ngantos wani dhateng kadang kula sepuh inggih Kakang Semar. Pramila Kakang,
saestu kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten dhateng sedaya kalepatan kula nggih Kakang Semar. Kuwi apa tenan Guru? Inggih Kakang, kula sampun ngrumaosi dhateng sedaya lepat kula lan kanthi tulus lair batos kula nyuwun pangapunten Kakang Semar. Ya wis wis lumrah sing jeneng sedulur ki terkadang kuwi sok gelut kuwi sok congrah lan gandeng kowe wis nglegono marang kaluputanmu ya wis tak apura. Wis tak apura ora dadi ngopo Guru. Matur nuwun Kakang. Gareng lan kita Petruk ulun wis luput. Ulun mundhut pangapura ya nala Gareng lan Petruk. Inggih. Sampun boten dados menapa pukulun. Kula nggih nyuwun pangapunten dening ngantos pasurayan kaliyan para dewa. Nggih pukulun. Kula yen lepat nggih nyuwun pangapunten. Guru, nek ngono iki mengko Bagong bakal tok paringi pelem pertangga jolan jambu Depa Nirmala. Bab menika mangke gampil Kakang Semar. Nanging kangge nebus sedaya lepat kula, malah menika Kakang Semar nala Gareng lan Petruk badhe kula sugata supados ngraosaken pelem pertangga jolan jambu Depa Nirmala. Monggo mangke dipun dhahar Kakang Semar. Ya tak trima Guru. Nala Gareng lan Petruk iki mongko malah arep disuguh pelem pertangga jiwa lan jambu Depa Nirmala. Kowe ya dikeparengake melu ngrasake. Waduh, Truk. Awake dhewe ya melu disuguh pelem karo jambu. Wah, ya ndah enake kaya ngapa ya Reng ya disuguh daharane para dewa iki. Sorote pandam sumula amadangi pasareyan ngenangi wadana ramu-ramu kalingan hangrangan sang tiaman nangkung sumungkem guling sang agung rerepa baboe maneman peraten tek pranto kula tadah ronte Bathara Indra mara gagi jupuken pelem pertangga jiwa lan jambu Depa Nirmala. Ingkang nalika mau wis ulun cawisake jupuken enggal aturna Kakang Semar murih enggal didahar. Inggih ngestakaken dawuh Rama Pukulun inggih. Alon-alon lho Guru. Inggih Kakang Semar. Pelem pertangga jolan jambu Depa Nirmala sampun cumawis.
Praita lan waspada Kilurah Semar Badrana ing batos sampun prisa bilih pelem lan jambu menika sampun diiseni wisa racun lan guna desti. Parantine kangge nglegani lan nyobi dhateng Sang Hyang Jagat Girinata. Kilurah Semar Naragaring lan Petruk tetep sami dahar pelem lan jambu dupi kadahar. Awit saking dayaning wisa racun sakala sairane sami ndrodhok semrepet panone plak Kapidara sami datan enget Purwaduksena. Palemper Tanggaja lan Jambu Depa Nirmala ingkang didhahar Kakang Semar iku sejatine wis ulun isine wisa racun. Mula bareng dipangan banjur padha semaput Indra. Mara gage Semar Gareng Petruk kuwi bandanen tumuli papan ki ana ing sapinggire kawah Candra Dimuka. Samengko ulun dhewe ingkang murba lan ulun ingkang nyemplungake ana ing kawah inggih esa Gendhawa Rama Pukulun. Kencang Waruda yang Pak Papong Bu Bolong Adi Guru. Ya mana saya ora karu-karuan. Kula niki wau jane ningali saking katembian lan nguping dhateng rembakipun Adi Guru. Panjenipun kula bombong lan mongko dene Adi Guru niki wau sampun nglenggana dhateng kalepatanipun lan sampun nyuwun pangapunten kalian Kakang Semar. Nanging boten kinten jebul Adi Guru namung api-api etok-etok apik kali Kakang Semar. Katitik niki kanthi pawadan Kakang Semar dipun sugata disuga mawi Palemper Tanggaja lan Jambu Depa Nirmala. Neng jebul bareng didhahar Kakang Semar Gareng Petruk sami semaput wae kencang. Lah kok malah saya ndadronesnaning tumindhae Adi Guru. Sampun Kakang, sedaya perkawis menika ulun dadake. Nggih pun monggo. Bakune kula mung elingake lan kados atur kula ing ajeng, yen ala niku mboten badhe tumama ing becik tegese sedaya panggawe ala niku mesti ana undu-unduane. Sapa nandur mesti ngunduh pun mang titeni mawon arep nemoni lelakon apa niki mangke Adi Guru. Ulun Arjuna inggih pukulun munggah ana kayangan inggih badhe mbelane Punakawan Bagong. Kok jeneng kita ora basa marang ulun, ora perlu basa-basa nggo ngopo basa daerah po ora perlu. Sing baku aku munggah ana ing kayangan iki mung arep bebela karo Punakawan Semar Gareng Petruk Bagong supaya jaluk apa jenengane Palemper Tanggajiwa
karo jambu tipe nirmala karo jambu alas kulit ijo. Nulungkun dhisik mengko dhisik Arjuna. Ora sakagan mengkon dhisik gelem menehke jambu alas karo pelem madu apa ora. Nek pancen ora gelem apa kowe wani marang lereteking jagat anu lananging jagat Raden Arjuna Sasrabawa. Ora wani sebab apa yen pancen wani gage patenono Raden Arjuna patenono bulun patenono pancen wani ayu gulat boxing ya wani apa arep tembak-tembakan aku ya wani boxing apa arep smackdownan wani aku ayu Bathara Guru. Aja mung meneng wae guntur geni guntur angin Tampanono. Kembang api saka ngendi iki mau? Lho ora ngopo ora kena ngopo? Ngopo wong ampok? Kene iki lananging jagat bojone 100.000 luwih. Kok mung ditibani kembang api? Aku tau kejeblukan Roman Candle wae biasa wae. Yen mangkono Cis Trisula Tampanono. Kencang Marudaya Pak Pung. Ya bener Adi Guru ora ngerti sapa sejatine kita. Kita kuwi punakawan Bagong. Entu ya. Senengane kok ngawur. Kuwi pupurmu wis arep luntur. Ketok nek matamu gedhe banget Bagong. Waduh konangan Bagong nglonten dawuh pukulun. Kakang Semar saiki ana pinggiring Kawah Candra Demaka kage tulungono ya Bagong ngestaken dawuh.
iki apa? Kakang Semar. Kakang Semar ana maling. Kakang Semar tangi Kakang Semar. Ndara Arjuna kula nyuwun pitulungan. Santai wae. Sik menengon dhisik. Wis tak wari dadi bebandamu. Murgake lungguh jajajer karo Arjuna. Ngaturaken semua sama bengi kula Njodara. Iya tak tampa Semar. Nolo garing Petruko iso tekan kene. Kula namung diajak kalian apa jeneng akehne Semar niki Ndara. Mbok dimatke sik to, Reng. Ki lho sawangen kaya sapa? Oh alah. Kok iso ya, Truk ya? Mbok aku ya ora ngerti, enggak habis pikir aku yan karo kae. Enggak habis pikir aku yan. Petruk aja sembrono. Tak surung ketemplung kawah kowe. Nggih, mboten Ndara, mboten. Kakang Semar. Pripun Ndara? Iki mau aku gulat karo Bathara Guru. Banjur Bathara Guru namake Guntur Geni, Guntur Angin, Guntur Ketut. Mbot ora tumomo banjur namake Cis Trisula. Namake Cis Trisula ya ora tumomo banjur melayu Bathara Guru melayu merdoning Marcapada ora urung mung njaluk pitulungan marang kadang-kadangku para Pandhawa klebu Koko Prabu Kresna ditututi. Gonjang anjing lae klap-klapaton renjang resang mawe gandrung Dimas Werkudara lan Dimas Arjuna. Mulane sawetara suwe Kakang Semar lan Punakana Rasiba caos kabar sing tak tampa jebul kalenggan iki Bagong duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun desa. Wah. Yen kuwi pancen sing dadi pawadane wis ora dadi ngopo. Malah nek perlu ayo dibantu sautuhe. Eling ngono wis ora iso diitung kabeh lelabuhane Semar lan Punakawan tumrap para Pandhawa. Inggih Prabu, kula inggih badhe mbantu dhateng sedaya kabetanipun Bagong. Anggenipun badhe mbangun desa mengkono yai. Pancen ya kudu disengkuyung lan dibantu Kakang Kresna ulun tulungana nggih. Ulun rawuh paduka ngaturaken sumangga pabekti Yaya Kresna wis ulun tampa. Wah, guru kakekku. Basaku lan sembahku katur Werkudara wis ulun tampa. Kula inggih ngaturaken sembah pangabekti pukulun Arjuna. Jebul kita banget nggone ngina marang panjenengan ulun. Menapa sebabipun mekaten? Dene paduka pukulun duka Arjuna
nalika mau jeneng kita sowan ana ing kayangan malah wani malang kadak nantang marang panjenengan ulun. Kita uga wis nyepelekke marang ulun nalika mau kita ulun tamani guntur geni guntur angin lan pusaka Cistrisula. Nanging kita mboya apa-apa. Banjur ulun trima mlayu mudhun marca padha tinemune jebul kita malah wis ndisiki laku. Kita banget ngina lan memirang marang ulun. Kresna, Arjuna kudu diadili. Wah, aku sing adili tak ajari Jlamprong. Werkudara, Werkudara. Werkudara. Kakang Mas, kula mboten mangertos dhateng kalepatan kula. Ngertos nampi duka lajeng dipun jembalani Kang Mas. Wis ben, kowe wis wani memirang guru kakekku nanging kula mboten rumaos Kang Mas. Rasa kakehan alesan. Werkudara sabar, wis Werkudara sareh. Werkudara perkara iki aja grusak-grusuh. Wis ben Jlamprong wis kurang ajar. Ya, nanging perkara iki kudu ditaliti luwih dhisik ulun. Menapa prayoginipun dipun taliti langkung rumiyin? Mbok menawi pancen wonten Surya kembar ingkang ngembari Dimas Janaka Kresna Werkudara Arjuna. Yen jeneng kita mboya percaya, ayo ulun kanthi munggah ana ing kayangan.